Endi ana Gus Miftah mesti ana artis sing melu. Lah kaya aku kekancan artis ki biasa ya. Pertanyaannya, lah kaya Kiai Usman. Umpamane gandeng karo artis. Kira-kira Kiai Usman ngaceng apa ora? Daripada mikir Mbak Nafa Pak Kiai, dar jeruk mawon Kiai. Mbak Nafa ada anggur, ada apel. Nafa pilih anggur apa apel, Nduk? Anggur. Itulah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel, tapi seharusnya Nafa lebih pilih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, nggak suka dianggurin. Ya. Lah dadi wong lanang ya mangsuli sing apik. Wong lanang ya kurang ajar, sing wedok matur dawa. Kawula ngaturaken sukung riyadi mbok menawi kala gadah kelapatan saking mas ngucapan salang sing tindak tanduk kawula banyu sak cawula maca gorong sasuwek kayu sak coklek kawula nyuwun agung isih samudra pangasami bapak. Sing lanang jawab, "Ya, pada-pada." Ku opo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ja'alanallahu wa iyyakum minal a'idina wal faizin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ja'alanallahu wa iyyakum minal maqbulin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Mohon maaf yang di tengah semuanya duduk saja. Patok mundur didik mboten napa-napa. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, habaib, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus sahabat saya panjenenganipun Kiai Usman, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka haul dan halal bil halal, musola Wates, dusun Carian Ringin Anom, kecamatan sing ra tau akur. Jenengan teko keri malah ngisruh niki. Tadi mriki wis lemu. Kecamatan Tempuran, Kabupaten Magelang. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Tempuran Magelang rahimakumullah. Saya mohon maaf agak terlambat karena dari Boyolali. Tapi akhirnya bisa berjumpa membersamai Bapak Ibu. Saya lihat di sini ada wajah-wajah bahagia. Karena akhirnya bisa bertemu dengan Kiai idola. Setelah 3 kali jadwalnya berubah-ubah. Tapi kita syukuri bahwa iki sapa meneh iki? Blangkon karo ndase gedhe ndase iki piye? Oh, modern. Namine sinten? Suyoto. Oh, Suyoto. Asune Lek Yoto. Pak Kiai Usman suguhan manut gentong napa-napa boten mriki. Bapak Ibu yang saya muliakan, kita bersyukur malam hari ini atas izin Allah saya bisa memenuhi janji atas undangan panitia yang saya meyakini tidak ada satu gerak langkah pun kecuali telah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian juga dengan pertemuan malam hari ini, tentunya atas izin Allah. Sapa meneh iki? Endi ana Gus Miftah mesti ana artis sing melu. Kembali yang di tengah tolong segera duduk. Mari kita akhiri pengajian malam hari ini. Kowe iki banser ngawe-ngawe ndang lungguh lak melu lungguh kabeh to. Randuwe duit sirahe ngelu panitiane cerewet lambe mecucu. Pun lanjut ngaji napa bubar? Ibu bapak yang saya muliakan, bahwa semua gerak langkah dan hati kita ada yang mengendalikan. Yang mengendalikan adalah Allah. Itulah yang dimaksud dengan qalbun mu'min baitullah. Hatinya orang beriman adalah rumahnya Allah. Coba kita lihat ke dalam diri kita masing-masing. Apakah Allah nyaman bersemayam di dalam hati kita atau sebaliknya? Coba kita introspeksi dan muhasabah diri. Kalau dikatakan hati itu adalah sebagai rumahnya Allah, tentunya hati itu lebih cenderung mengajak kita kepada kebajikan. Hati yang senang dengan kebaikan, yang anti dengan kemaksiatan. Hati yang di dalamnya dipenuhi dengan rasa cinta, bukan dengan rasa benci. Rasa rela dan ridho, bukan sebaliknya. Gambaran hati bisa dilihat dari perilaku. Dan perilaku yang paling dicintai oleh Nabi dan Rasul adalah perilaku yang beradab. Itulah kenapa dalam kaidah kitab taklim disebutkan afdhalul ilmi ilmul hal wa afdhalul amali hifdzul hal. Ilmu itu yang paling utama adalah ilmu tentang tingkah laku, dan amal yang paling utama adalah menjaga tingkah laku. Maka yang perlu kita pahami adalah iblis itu celaka bukan karena kurangnya ilmu, tapi iblis itu celaka disebabkan karena kurangnya adab. Maka hari ini mohon maaf, banyak orang yang tidak selamat. Kenapa? Karena dia berilmu tapi tidak beradab. Tapi banyak orang yang biasa-biasa saja dia selamat. Kenapa? Karena mungkin dia kurang ilmu tapi mempunyai tingginya adab. Coba saya mau tanya sama ibu-ibu, kalau Anda cari menantu, kira-kira Anda pilih yang mana? Pinteran duwe adab, apa goblok tapi duwe adab? Saya mau tanya, yang merusak negara itu orang pinter nggak punya adab, apa goblok punya adab? Pinter yang nggak punya adab. Itulah alasan kenapa agama itu hadir dengan dua hal. Yang pertama adalah rahmat, yang kedua adalah akhlak. Wes sing cerewet tak santet lho kowe. Yang namanya pengajian itu yang satu ngomong, yang satu meneng. Aku ngomong kowe meneng, kuwi jenenge pengajian. Lah aku meneng kowe meneng, kuwi jenenge neng-nengan. Lah aku ngomong kowe ngomong jenenge omong-omongan. Yuk sekarang disepakati, arep pengajian neng-nengan apa omong-omongan? Lah pengajian cangkemmu ora usah cerewet. Daripada kowe nggo mulih ora iso mingkem. Sing ora iso mingkem ki biasane cangkeme wong stroke. Mila sing ora iso meneng tak dongake cangkeme stroke. Sapa? Jilbabe pink. Agama itu hadir dengan dua hal. Yang pertama adalah rahmat, yang kedua adalah akhlak. Yang pertama rahmat, jelas wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yang kedua adalah akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. 99 Asmaul Husna yang paling viral cuman dua. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Itulah alasan kenapa Allah lebih suka dipanggil dengan Ar-Rahman, lebih senang disebut dengan Ar-Rahim. Maka kalimat yang paling viral adalah kalimat basmalah. Di situ Allah menggunakan asma'nya, Bismillahirrahmanirrahim. Allah Maha Kuasa, tapi dia tidak menggunakan kalimat Bismillahil Aziz. Allah Maha Mulia, Allah tidak menggunakan kalimat Bismillah Dzul Jalali wal Ikram. Allah Maha Agung, dia tidak menggunakan kalimat Bismillahil Azim. Allah Maha Perkasa, dia tidak menggunakan kalimat Bismillahil Aziz. Kenapa? Karena agama itu harus hadir dengan kasih sayang. Maka bagi orang yang tidak punya rasa kasih sayang di dalam hatinya, jelas diragukan agamanya. Karena agama itu dari bahasa Sanskerta, A itu tidak, gama itu berantakan. Artinya apa? Orang beragama hidupnya tidak boleh berantakan. Jadi kalau hidupmu hari ini masih berantakan, coba evaluasi, ada yang salah dengan cara kamu beragama. Nah, rahmat ini mohon maaf perlu dipahami. Islam itu hadir sebagai rahmatan lil alamin. Rahmat untuk semua alam. Tidak hanya rahmatan lil muslimin. Bukan hanya rahmat bagi orang Islam. Artinya apa? Agama harus dirasakan kedamaiannya. Islam tidak hanya membuat nyaman orang Islam, tapi juga harus membuat nyaman orang non-Islam. Nah, supaya orang ini nyaman dengan rahmatnya Islam, dibutuhkan akhlak. Saya kemarin pas jalan-jalan di Eropa, kajian di sana, di Belanda. Sorry, kalau kelasnya Kiai Usman ya mungkin di Brabak, Salaman, paling pol ya Kajoran. Kalau kelasnya Gus Miftah ya Belanda, Perancis, Italia, Hong Kong. Bukan sombong, fakta. Cakandel. Kalau sama Kiai Usman jadwalnya sama-sama banyak. Bedanya Gus Miftah mahal, Kiai Usman saanane. Kadang-kadang ngundang Kiai Usman itu seneng. Karena yang DP bukan panitianya, Pak Kiai Usman DP panitia. Supaya apa? Jadwalnya tidak dibatalkan. Ketika berada di Belanda, saya lihat apa yang membedakan dengan orang Indonesia. Di Belanda, saya melihat akhlak, tapi tidak melihat rahmat. Sementara di Indonesia saya bisa melihat rahmat, tapi kurang akhlak. Bu, di Belanda ada akhlak, jalan di mana-mana bersih. Itu etika Islam. Jalan bersih, sungai bersih. Coba bandingkan dengan sungai yang ada di Kecamatan Tempuran. Kecamatan yang tidak pernah mau akur, tempur terus. Akur. Sungai di sana, Pak. Apalagi kalau di Swiss, Kiai Usman. Orang itu lihat sungai, sampingnya ada sapi. Itu serasa lihat lukisan, bersih hijau. Coba bandingkan dengan kali yang ada di Tempuran. Sampah, kadang-kadang pisang goreng berenang, kerampok. Sapi di sana, Pak, bersih, rumput-rumput itu kayak di lukisan, Pak. Termasuk sungai di mana anaknya Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat, berenang. Si siapa? Anaknya goblok kok Emil gitu. Eril. Eril Sepur. Sungainya indah, rumputnya bersih. Kenapa? Mereka tidak mendapatkan rahmatnya Islam. Tidak ada rahmat di sana, tapi ada akhlak. Warganya menjaga kebersihan. Padahal apa? Yang memperkenalkan agama bahwa kebersihan itu sebagian dari iman, siapa? Islam. An-nadhafatu minal iman. Tapi kalau ibu-ibu tempuran, an-nadhafatu minal eman-eman. Kenapa, Pak? Samate lanang apa wedok? Malahan nih. Endi wonge? Samate lemu nganti reso silo. Oh, asam urat. Saya kasih obat Bu Camat. Nanti pulang silakan cari gula batu. Gulone diwenehke asame, watune nggih nutuki urate. Lho, ra bahaya tah. Nah, bagaimana kita diingatkan bahwa agama itu, Islam itu sempurna. Maka ketika kita masuk jangan nanggung-nanggung. Udkhulu fisilmi kafah. Belajar agama itu yang kafah, jangan separuh-separuh. Maka coba Anda lihat cara beragamanya Kiai NU itu asik. Dulu orang bilang begini, Kiai NU itu kalau ngaji kurang dalil, jarang baca ayat, jarang baca hadis. Beda dengan kami. Maka kemudian mereka teriak-teriak, saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Kenapa Kiai NU tidak pernah teriak-teriak seperti itu? Kiai NU nggak pernah teriak-teriak saatnya kembali kepada Al-Quran. Kenapa? Karena Kiai NU tidak pernah meninggalkan Al-Quran. Kenapa Kiai NU tidak pernah teriak-teriak saatnya kembali kepada Al-Hadis? Karena Kiai NU tidak pernah meninggalkan hadis. Mereka yang teriak-teriak saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Kenapa? Karena mungkin selama ini mereka meninggalkan Al-Quran, meninggalkan Al-Hadis. Jadi lah cara ngajine wong Jawa niku slow. Contoh, kenapa ada halal bil halal? Akan saya sampaikan setelah ngopi yang satu ini. Wis gelasnya cuwilik adem. Sangit. Saya sama Mbak Nafa itu hobinya sama. Ngopi. Dan kalau ngopi pasti langsung bilang ah. Tapi Mbak Nafa harus tahu yang bisa membuat saya ah cuman dua. Satu kopi, dua istri. Tiga Mbak Nafa matamu kuwi ngawur. Mbak Nafa ini namanya bukan Nafa Urbah, Nafa Jono. Jodone ora ana. Lah kaya aku kekancan artis ki biasa ya. Pertanyaannya, lah kaya Kiai Usman. Umpamane gandeng karo artis. Kira-kira Kiai Usman ngaceng apa ora? Daripada mikir Mbak Nafa Pak Kiai, dar jeruk mawon Kiai. Mbak Nafa ada anggur, ada apel. Nafa pilih anggur apa apel, Nduk? Anggur. Itulah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya Nafa lebih pilih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, nggak suka dianggurin. Ya. Ngerayu matamu. Saya ngerayu ki Mbak Nafa ngerayu aku. Emangnya aku cowok apaan? Cuaks. Kayak kemarin Ramadan saya di WA, di DM sama orang. Gus, saya mau tanya, apa hukumnya di siang hari bulan puasa? Saya berkumur-kumur menggunakan kuah bakso. Lagi telo pertanyaan ini aku. Akhirnya saya jawab, hendaknya di siang hari bulan puasa tidak berkumur-kumur dengan sesuatu yang memiliki rasa, apalagi rasa ingin memiliki. Iya. Kenapa nih? Bunda nonton. Emangnya aku wani? Apa kamu? Apa kamu? Labruk kalau kamu salah. Salah. Aku ora mungkin dilabruk kalau. Paling diuncali beduk. Sallu ala Nabi Muhammad. Gila suarane banter niku lumrah. Wong wetenge kaya gentong. Nah, coba kita lihat bagaimana kemudian Kiai NU itu berhasil mengkonstruksi ajaran agama, dalam hal ini ayat Quran, tekstual Al-Quran, kemudian bisa ditafsirkan sesuai dengan konteks yang ada. Perintah Allah, mohon maaf, firman Allah dalam Ali Imran ayat 132 ketika berbicara tentang ciri-ciri orang yang bertakwa, di situ Allah menyampaikan al 134, alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra wal kadhiminal ghaid wal afina anin nas. Ayat ini sangat viral, digunakan oleh para kiai seperti Kiai Usman kalau halal bil halal. Ini ayat yang paling viral. Sama kalau Ramadan. Ustadz di mana-mana ceramahnya ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Lama-lama dipanggil Ustadz Kutiba. Karena sanggon-gon kutiba alaikumusiyam. Wal afina anin nas. Memberikan maaf sesama manusia. Bagaimana kemudian cara Kiai NU menerjemahkan wal afina anin nas? Tepatnya dimulai ketika Mbah Wahab Hasbullah ketemu dengan Bung Karno. Di mana saat itu negara kesatuan Republik Indonesia terancam dengan disintegrasi, perpecahan. Sesama anak bangsa saling menyerang antara satu dan yang lainnya. Dan itu tidak boleh terjadi hari ini. Apapun perbedaan di antara kita. Entah perbedaan partai politik, perbedaan legislatif, maupun perbedaan pilihan calon presiden. Betul? Semuanya punya pilihan masing-masing. Tadi Mbak Nafa WA saya. Kok kamu curiga? Yuk, kalau aku di WA kan lumrah kan aku ganteng. Enggak, Mbak Nafa itu ikut ngaji saya dari dulu sebelum dia nyalek. Ya memang seneng ngaji, walaupun kita berbeda. Ya beda lah wong aku lanang Nafa wedok. Kok kayaknya kamu setuju toh kalau aku sama Mbak Nafa? Kan aku nggak bisa menolak. Angel itu. Ya wes ngene lah, sesuk tahun ngarep sing tak gawe rene ora Mbak Nafa lah. Lu cinta Luna. Ngarep mburi ganjel. Jamaahmu iki lho, Kiai. Ya, saiki ngene lak jujur-jujuran. Sing ngundang Mbak Nafa iki dudu aku, tapi rupane cah iki lho, iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Sing ngene iki, rupane cah iki lho. Neng Mbak Nafa ki alhamdulillah matane normal. Ora katarak. Dadi yo tetep seneng karo aku tinimbang karo cah iki ngono lho karo iki. Mbak Nafa yang ngomong, podo-podo gondrongnya kok Gus. Tapi bedane, siji gondrong mas, siji gondrong asu. Ngono kuwi kok Mbak Nafa mau ngomong. Oh, niki jamaah awal ya Pak Lurah. Niki melu ngaji kula mendangu Pak Lurah. Nah, Nafa langsung nyenggol sing gondrong. Gus Miftah membuat aku tersipu malu. Tapi aku mau. Makanya kalau Mbak Nafa itu santai saja, nggak usah baperan, Dok. Kalau kamu ditanya, Mbak Nafa, kapan kamu nikah? Jawaban, kamu nanya. No. Santai aja, bro. Kalau kamu jodoh dengan Mbak Nafa pasti ketemu kok. Amin. Ketemunya di mana? Di pelaminan. Sebagai apa? Sebagai tamu. Bagaimana kemudian bangsa ini nggak boleh terpecah belah? Saat itu diinisiasi oleh Bung Karno bertanya kepada Mbah Kiai Wahab Hasbullah yang menciptakan lagu Ya Alal Waton. Kalau lagu Mbah Wahab itu Ya Alal Waton, Hubbul Waton minal iman. Tapi kalau Kiai Usman Hubbul Wadon minal iman. Hubbul Wadon. Nah, sehingga kemudian atas kecerdasan seorang Mbah Wahab Hasbullah, yang kebetulan kemarin saya malam Senin pengajian di sana, diundang oleh Kiai Hasib, cucu beliau, dalam acara istighosah nasional. Haulnya beliau dulu juga ngundang saya, yaitu Kiai yang saya cerita. Haulnya Mbah Wahab dihadiri Pak Presiden Jokowi, ada Ibu Megawati, Kiai Said Agil Surat waktu itu Ketua Umum PBNU, Ketua PWNU Jawa Timur Kiai Marzuki Mustamar, Kiai Kiai Sepuh Jawa Timur, semuanya ngumpul di Pondok Tambak Beras, Pak. Kebetulan penceramahnya saya, yang lain sambutan cuma 10 menit, saya diminta ceramah 1 jam. Karena saya tahu yang hadir presiden Kiai Kiai Sepuh 1 jam, belas saya nggak ngomong kotor, belas saya nggak misuh. Oh iso Pak, biasalah. Gitu. Saya itu sebenarnya halus, tapi saya nggak mau dipanggil makhluk halus. Makanya kenapa saya ngomong agak kasar, menyesuaikan cangkem-cangkemmu. Selesai acara Kiai, Pak Kiai Hasib, saya sedang makan, didatangi sama beliau. Gus, aku gelo karo awakmu. Saya batin, salah saya di mana? Aku gelo karo awakmu. Wonten dawuh Kiai, aku gelo karo kowe. Ngaji sak jam mok belas orang misuh. Ternyata Kiai Sepuh itu senang dengan cara saya misuh. Oh. Misuhe bayar larang kok kepiye lah. Jajal Kiai Usman ngaji walus no. Para rawuh ingkang minulya, sepindah kawula matur bilih kawula sowan wonten dalu menika. Malah micek kabeh sing ngaji tak kandhani. Nyuwun sewu Mbah, jenengan sing sepuh. Jenengan seneng ngaji kaya kula apa adanya napa sing walus, Mbah? Napa wontene? Napa wontene iki lho kandhane kok. Malah si Mbak jawab, sudah tahu nanya. Mbah Wahab Hasbullah dengan kecerdasan personalnya. Kalau kiai-kiai itu kiai, itu pasti kecerdasan-kecerdasan individu. Kalau sekarang kan ada istilah AI, Artificial Intelligence, kecerdasan buatan. Kecerdasan yang diciptakan. Makanya hati-hati anak-anak muda tempuran. Kalau hari ini kamu tidak kreatif, satu saat kamu akan kalah sama robot. Karena mohon maaf, sekarang kecerdasan robot itu bahkan bisa mengalahkan kecerdasan manusia. Cuman bedanya robot itu mengandalkan otak, dia tidak punya hati. Tapi ingat, dunia kerja hari ini semuanya yang dipikir adalah kecepatan. Maka jangan sampai kita kalah sama robot, betul? Suwe-suwe engko Mbak Nafara gelem rabi karo Banser, geleme karo robot. Lah, engko lak Mbak Nafara rabi karo robot, dia seneng. Wong robot isone mung dikongkon, ra gelem ngongkon kok. Ayo. Umpama pengen kelon, robot keloni aku. Oke, ngono kuwi. Entekno ini. Ketoke kayak mau sarapane nguntal semen 3 roda. Cangkeme atos. Lah Mbak Nafa iki lak bangun omah, kuwi ana pasir, ana boto, ora nganggo semen. Kenapa Mbak gak pakai semen? Enggak Gus, saya bangun pakai cinta, karena cinta itu menyatukan. Iya, kecerdasan bahwa Hasbullah melahirkan istilah halal bil halal. Bagaimana kemudian setiap orang saat itu yang mempunyai potensi untuk ribut, kisruh, gara-gara perbedaan pemahaman bahkan ideologi, diundang ke istana negara untuk saling memaafkan dan saling menghalalkan. Dan tradisi halal bil halal yang tadinya diinisiasi oleh orang Nahdlatul Ulama, sekarang menjadi tradisi nasional. Yang melaksanakan tidak hanya orang Nahdlatul Ulama, tapi semua kawan-kawan kita termasuk Muhammadiyah. Siapa yang diuntungkan? Kiai Usman. Ayo, bayang nolak bulan Sawal ora ono halal bil halal. Lak ngaplo ning omah. Ora ono undangan, merongos saya kowe. Garingan kok. Loh, beda bro, aku kiai ini artis. Aku ora mau undang ning desa malah aku seneng. Diundang presiden. Aku bolak-balik diundang presiden. Pak Usman, lurah rawani ngundang. Ora kok Pak Usman ora apik, lurah ra duwe anggaran. Wong pengajian ning kene numpang kok. Gayane nganggo jas, padahal ra ndek duit. Pokoknya lurah lah pengen dikenang karo wargane gampang. Pokoknya lurah sing nyah-nyoh, wah-weh, sal, sel, biak, biuk, cerat. Aku ki ngerti. Pak Lurah ngopo ora gelem lungguh cedhak aku ning kene. Siji wedi tak garapi. Nomor loro pengen cedhak karo Nafa. Yeah. Nah, dalam konteks hari ini mohon maaf, sangat-sangat korelatif ketika Indonesia hari ini berada dalam ancaman disintegrasi. Contoh dalam hal kerukunan, toleransi, dan radikalisme. Itulah kenapa Bapak Presiden itu minta saya untuk muter-muter ke kampus, ke sekolah, ke pengajian, untuk mengamplifikasi Gerakan moderasi berbangsa dan beragama yang happy dan menyenangkan. Karena bagi saya orang beragama itu harus happy, Le. Orang beragama itu harus asik, Pak. Orang masuk masjid ya kudu asik. Jangan ditakut-takuti. Maka kalau hari ini peresmian musola Wates, yo musolamu kudu digawe sing nyenengke, cah. Musola, kenapa orang suka masuk mall? Karena dingin, ila iso musolane pasang AC. Loh, kan keren, ibu-ibu masuk musola mulih ko sawah. Senajan to niate ora salat, minimal ngadem. Masuk musola dibuat menyenangkan. Kenapa? Karena li'annaha buyutut ta'ah. Enggak ada orang bermaksiat di masjid, di musola. Walaupun di TikTok ada juga kadang-kadang satu dua. Orang masuk toilet, cewek dan cowok, ternyata satu sarung kakinya empat. Aku yo penasaran. Aku yo pengen jajal. Karo nafa matamu kayak ngawur. Tak ajar loh kowe. Kamu jangan begitu dong. Kan aku jadi ingin. Orang beragama itu harus menyenangkan. Pernah nggak Bapak Ibu ikut ngaji Gus Miftah susah? Nate mboten melu ngaji kula susah. Saya zalim kalau saya ngaji membuat Anda susah. Karena saya tahu Bapak Ibu datang ke sini dengan semua problem masing-masing. Kayak Bu Camat punya problem, Pak Lurah punya problem. Apa problemnya Pak Lurah? Tuduhan nguntal dana desa umpamane. Problem. Mikir Pak Lurah. Padahal sak tenane yo ora kok rupamu iki lho. Lah tenan cekel karo polisi. Problemnya masing-masing. Karena semua orang pasti akan diuji oleh Allah. Gak mungkin kita itu dikatakan orang beriman tanpa ujian. Gus, kadang-kadang kula niku nggih mikir, Gus. Masalah nembe rampung teko masalah anyar. Nate mboten mikir ngoten niku. Nembe rampung masalah siji teko masalah liyane. Lah kok dapurmu? Kanjeng Nabi iki lho, ora mandek sangka masalah. Nggih mboten Kiai? Lho. Kowe lah pengen mandek sangka masalah gampang. Ya mati wae rampung. Sopo kondo mati ra ndek masalah? Mati ya ndek masalah, Pak. Ayo saiki lurah dituduh, aku tak mati wae daripada aku ning kene dicurigai nguntal dana desa padahal ora. Apa mati rampung masalah? Ora, Pak Lurah. Kowe mati yo tetep ana masalah, takoni karo Munkar Nakir. Pak Lurah takoni, man rabbuka sapa pangeranmu? Allah. Man nabiyuka sapa nabimu? Muhammad. Ma kita buka apa kitabmu Pak Lurah? Al-Quran. Kamu bisa baca? Kagak. Ora sabar ngopo ya ora urun ora sabar. Oh ndonga. Lak donga Kiai Usman wis kathah Pak Lurah. Nah. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, nggak boleh kita membuat orang itu susah. Maka bahasanya apa Pak Kiai? Basyiru wala tubadziru. Berikan kabar seneng. Wong ngaji ki seneng. Mula kula ki seneng kalau Pak Kiai Usman niku. Pak Kiai Usman iki nyuwun sewu lah ngaji nggih nyenengke. Senajan to rupane nyebai. Tapi Pak Kiai ini keren loh Pak. Apapun yang saya lakukan beliau contoh, beliau tiru. Aku tuku Pajero, melu-melu tuku Pajero. Aku nggo kacamata ireng, melu-melu nggo kacamata ireng. Kuwi umpama ngerti ukuran sempakku piro, mesti yo melu iki. Gayane meni kacamatane bening, kadang-kadang kacamatane ireng nih kok. Malah kula kadang-kadang batin kayak kiai apa tukang pijet aku ngono. Kan kula kenal kali piyambak ini mun dangu banget. Dan ini profil santri yang sukses gara-gara manut karo kiai niku termasuk salah satunya Kiai Usman. Tepuk tangan untuk beliau. Niki lak kula ngaji teng Tegalrejo didhawuhi kalih Gus Yusuf. Pak Kiai Usman ngaji teng pundi mawon jadwale. Kok Gus Yusuf telepon, "Usman, kancani Gus Miftah ning Tegalrejo." Cancel semua jadwal. Nggih mboten, Kiai? Saking patuhe karo Kiai. Jane aku yo mbatin, jane patuh karo Kiai apa ngaji ning ngono pas rano amplope. Niku wae. Loh, tapi berkah jajal, kiai desa. Saiki gayane mobile Alphard. Wah. Alphard kah matamu Alphard. Mobile Pak Usman niku Alphard. Tapi nggih niku. Ben setater unine didit. Mila ben mulai ngaji langsung, kira-kira iso ngangsur apa ora iki? Napa, Bu? Kowe iki urun mung 1000 kakean ngatur. Mbak Nafa lebih suka Gus Miftah duduk apa berdiri, Nduk? Berdiri. Ternyata Nafa sama dengan ibu-ibu. Sukanya yang berdiri. Nah, halal bila halal ini hadir untuk mempersatukan bangsa Indonesia, tidak hanya umat Islam. Maka nyuwun sewu, yuk coba halal bil halal ini saya mengingatkan kepada kita semuanya. Saya sering mengatakan begini, ye. Kayak ono kotak infak toh. Oh, lak manut aku entuke okeh, panitane kesusu goblok kok. Ya wis terus ora apa-apa. Paling nyemplungi 1000. 1000 ngrogoh kotang. Padahal 1000 gambare Patimuran nyekel pedang, Pak. Karo wong wedok lebokke kotang iso dibacoki susumu tak kandhani. Mila engko sing ngitung duit delok mawon, iso keracunan. Mambu kotang. Seneng banget kayak hahaha. Sallu ala Nabi Muhammad. Insya Allah mlebu surga. Cangkeme. Sak cepete. Makan go bengi. Halal bil halal hadir sebagai pemersatu. Apapun perbedaan di antara kita, maka jangan kaget, Pak. Saya itu juga ada undangan halal bil halal. Tidak hanya yang ngundang itu orang Islam, Pak, tapi juga orang non-Islam. Para pendeta. Kemarin di pondok saya, kebetulan saya membuat halal bil halal akbar, open house akbar. Pak Prabowo datang ke tempat saya, siapa yang saya suruh ceramah? Bukan Kiai Usman, Pak. Pendeta Gilbert Lumindong. Pak Pendeta di mana? Saya di Jakarta, Gus. Bisa nggak datang ke pondoknya Gus Miftah? Kenapa, Gus? Saya mau ada open house, ada Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan datang. Mau nggak Anda ceramah? Saya pengen menunjukkan bangsa Indonesia bahwa kita bisa akur walaupun kita beda agama. Pendeta Gilbert langsung ceramah, saudara-saudara. Lah pendeta kok. Saya sebagai pendeta Gilbert mengucapkan minal aidin. Loh, cangkemmu lah pendeta aku. Kok minal aidin barang aku. Saya akrab betul dengan pendeta Gilbert. Ramadan kemarin Gus Miftah mengadakan buka puasa bersama di Gereja Kristen Indonesia Gejayan. Bersama 200 pendeta semua aliran, 50 romo. Acaranya buka puasa bersama, yang puasa Gus Miftah tok. Maksud saya apa? Loh, inilah agama. Bukan berarti kita mencampur adukkan agama. Tapi ketika berbicara masalah tradisi seperti halal bil halal, Semua orang berhak untuk melakukannya. Makanya kalau di kampung Kiai, kalau kita diundang halal bihalal zaman dulu di kampung-kampung itu Pak Lurah, itu biasa. Kepanitiaan halal bihalal, ada yang Islam, ada orang non-Islam. Kenapa? Karena itu budaya bangsa Bapak Ibu. Wong urip ning alam donya iku ngono mung sedela, mung sedela. Bodho asor apes ino awan bengi do sulaya. Bodho asor apes ino awan bengi do sulaya. Digerakke ngulon. Salatullah salamullah Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah Salatullah salamullah. Sing luwe banter bareng-bareng. Salatullah Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah. Salatullah salamullah. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Habibillah. Salatullah salamullah. Terakhir sing kompak banter. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Rasulillah. Allah. Salatullah salamullah ala Habibillah. Salatullah salamullah Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bapak Ibu, lampunya sudah mati, mari kita akhiri pengajian. Urip. Desa apa kene mau Ringinagung? Ringinano. Ringinano ngundang Gus Miftah. Pak Lurah lumayan gagah, lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke cilik. Lurahe mbatin dancuk, dancuk ngono. Mboten dong nggih. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari, digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, ada janda minta diajari ngaji goblok. Ana sing jomblo ora ning kene iki? Buta ijo mangane bantal, rokok kretek, sandinge kopi, sandinge kopi. Dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu. Bocah sing ndi? Bocah sing iki. Iki ya jomblo iki. Oh ya maklum kowe jomblo, wong ketemu gede kok. Lah wong lanang wetenge gede lato-latone kingsut. Ya Gus. Nang rapi Gus, tak goleki Gus. Wah, janda malah top. Lah Gusti rabi karo janda, enggak ada malam pertama, adanya malam terusan. Ya Gus ya. Lu lah rabi karo janda ini malah. Bila ingin melihat janda ada di atas panggung. Lah mosok janda dalam kolam iki lho ya modar kok klepek-klepek. Oh, kowe njaluk Mbak Nafa nyanyi. Kowe iso nyanyi, Nduk? Nyanyi apa ora apa, Nduk? Selawatan matamu. Selawatan. Angsal mboten Pak Lurah Mbak Nafa nyanyi? Angsal. Ayo nyanyi, Nduk. Sak lagu-lagumu, Nduk, terserah. Arep lagu apa kek? Oh. Mbak Nafa ini senengnya nyanyi lagu judulnya Hoak. Tahu nggak lagu hatinya judulnya Hoak? Hati senang walaupun tak punya uang. Hoak tak kandeni. Ayo Mbak Nafa dikasih mic nyanyi. Mbak Nafa berdiri, Mbak Nafa. Aku digarapi. Ora apa-apa eh. Aduh niki kula kok digarapi nggih pripun niki. Ayo, saiki Mbak Nafa pilih ndi? Nggarap apa digarapi? Lho lho lho, ora bahaya ta? Tes tes. Enggak usah sini aja. Sini aja. Mriki mawon. Halo. Hatinya mau. Biyen iki Mbak Nafa iki lagune apa to kok dadi dangdutan iki? Eh? Matamu lemu yo kok kuru iki lho. Biyen lagumu apa to, Nduk? Biyen-biyen lagumu biyen apa to, Nduk? Lagumu zaman biyen iki apa biyen? Eh? Hatiku bagai terpenjara. Iya. Yang bisa membebaskan hanya Kiai Usman. Loh, kok wis 1:30? Insyaallah sesuk kula mulai haji, kula ajeng menehi jadwal teng pondoke Pak Kiai Usman. Nah, ulang tahun pondok, kan mau bisik-bisik kula, Gus, kula kere ngundang jenengan pripun. Ya Gus ya. Yo Alphate gadekke dhisik. Lah ning pondokmu Mbak Nafa oleh teko ora? Oh, angsal, Nduk, angsal iki lho. Bojomu galak ra? Ora. Bojone Kiai Usman iku nembe babaran. Anak nembe nomor 9. Jar. Kula lak batin to, kiai niku lak jarang ning omah. Kaya meteng sampai ping 9 iki lho. Ternyata Pak Kiai Usman niku ngomong kali kula, aku jan jarang ning omah, Gus. Lah aku pengen karo bojoku cukup WA. Di WA meteng bojone jajal iki lho. Istimewa kiai ini. Ditransfer. Nglairke niku mboten nganggo rumah sakit, di-download metu bayine. Alhamdulillah. Lanjut. Nah. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, wal afina anin nas, coba dilihat bahasanya. Wal afina anin nas. Boten wal afina anil muslimin atau anil mukminin. Berarti apa? Meminta maaf dan memaafkan itu berlaku secara universal. Umpamane saya serawung karo Mbak Nafa, walaupun kita berbeda, itu saya boleh minta maaf dan saya memaafkan. Salah satu quote viralnya Gus Miftah itu apa? Memaafkan memang tidak menghapus masa lalu, tapi pasti memperindah masa depan. Jadi nyuwun sewu, orang itu kalau sudah berada di posisi mau memaafkan, itu termasuk posisi yang sangat tinggi. Mila kula sering matur kali Pak Kiai Usman. Amalan saya itu sebelum tidur selain sholawat, kula maca napa? Doa yang isinya 4 hal. Mengejawantahkan dari wal afina anin nas. Donga kula napa Bapak Ibu? Niki mang ngrungokke tenan, mok contoh karepmu ora ya karepmu. Tapi niki ndadekke ati kula niku plong. Kula niku mboten pengen ati kula niku turu kok tasik nggrundel dengan siapapun. Saya enggak mau. Maka kalau mau tidur Pak, tangan kula niku kula angkat turu ngoten iki. Ya Allah ya Rob, ampunilah semua dosa-dosa saya hari ini. Amin. 1. Nomor loro napa? Ya Allah ya Rob, ampunilah dosa bapak ibu saya. Amin. Sik biasa nih. Nomor 3, ya Allah ya Rob, ampunilah dosa-dosa semua orang yang mencintai saya. Amin. Yang keempat, ya Allah ya Rob, ampunilah dosa semua orang yang membenci saya. Amin. Jadi sing seneng kalih kula ya tak jalukke ngapura, sing ra seneng kalih kula ya tak jalukke ngapura. Dadi kula turu niku enteng, senajan to kula niku duwe penyakit insomnia ra iso turu. Sampe bojo kula niku nyuwun sewu, "Babah, jenengan niku napa-napa iso turu ra iso kok goblok men." Kula niku lajeng turu niku kadang-kadang mikir ngeten lho Pak Kiai. Apa jaminane sesuk isuk aku iso tangi meneh? Sing jamin sinten? Tidur itu mati sementara dan mati itu adalah tidur selama-lamanya. Makanya ada pengendikan an-naumu akhul maut. Tidur itu saudaranya mati. Mila jenengan sering lek ana wong turu ngebo, ngepluk banget. Iki turu kok kaya wong mati. Ngoten niku napa mboten ngendikane? Nggih. Wong turu niku ora kira napa-napa. Mila wong turu niku tumindak dosa momon ora dihitung. An-naumu hatta yastaiqid. Orang tidur sampai dia bangun itu tidak ada hukum. Jadi umpama jenengan turu moro-moro mancalin ndase bojone, kuwi ora dosa. Nggih ta Kiai? Lho, wong turu kok. Turu moro-moro ngampleng ngabok. Niku lah ana hadise rufi al-qalamu an salasin. Hukum itu tidak diberlakukan atas 3 macam golongan. Cah cilik hatta yablugha, sampai dia baligh. Dadi lak bocah cilik niku jenengan ajari poso, niku janjane sing entuk pahala mboten anake, tapi mbokne. Wong ora poso mon ra dosa kok. Nomor 2, wong turu sampai tangi. Dadi lah jenengan turu moro-moro ngeplak bojone, kuwi ora dosa. Apa turu moro-moro nglindur ngelani tanggane, kuwi ora dosa. Lah turu lho iki, lah turu lho iki. Nderek matamu nderek iki lho. Ning apa ya ana ngono lho. Turu moro-moro iclik-iclik, ah kelan ora ana ta. Ora ana. Sing nomor 3, siapa yang tidak dikenai sanksi hukum? Orang gila sampai dia sembuh. Dadilah kaya wong tempuran kira gelem salat, ra gelem poso gampang dadi cah cilik terus, utawa dadi wong turu terus, utawa dadi wong edan terus. Mila ana lagu Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Pengen bebas dadi wong. Carian dilawan. Senajan to yo ora jelas. Jadi nyuwun sewu. Ben Arab turu nggih niku kula waca tenan. Terutama si nomor 4 niku. Ya Allah ya Rabb, ampuni dosa semua orang yang membenci saya. Saya nggak mau jadi wasilah orang lain berbuat dosa. Wong niku lak benci kali kula, niku lak berarti dosa to. Sing dadekke dosa sinten? Kula mergo singit kali kula. Artinya apa? Sedikit banyak saya memberikan sumbangsih dosa bagi orang lain. Kula mboten purun, Pak. Mila kula niku teges mawon ajeng dibuli, dicaci, dimaki. Pak Kiai Usman lah paham toh. Bagaimana saya menghadapi semua bulian hanya dengan senyuman. Karena bagi saya hati gembira adalah obat. Kula niku punya sejarah panjang Pak dinyek karo wong. Tapi saya punya prinsip. Wonten kula won maca teng hadis rawahu Muslim. Niki hadis sing sering diwaca kali kiai-kiai niku ketika halal bil halal. Atadruna mal muflis. Kamu tahu enggak siapa yang dimaksud dengan orang yang bangkrut? Menurut jenengan wong bangkrut niku sinten? Wong dagang modale entek ora ana untunge. Niku lak cara awake dhewe. Modale 10 balike 5. Utawa nembe pengajian ndelok kiai ditutupi bokonge wong tuwa, kuwi bangkrut, kuwi bangkrut. Nah iki. Kemudian kayak ngopo meneh mercon cilik nggo wayang. Hati-hati ya, saya kasih fatwa ya. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. So picek matane. Haram itu. Menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Lagian saya itu nggak habis pikir sama orang yang menyalakan petasan. Petasan itu kan yang di arah manfaat apanya? Suaranya toh? Gitu? Tapi gobloke wong ngonekke petasan, begitu petasane muni ditinggal melayu nutup kuping. Kuwi lak pekok to kuwi. Bar, muni melayu. Padha kiai kalau musim kampanye. Wong gawe motor knalpot blombongan. Knalpote di blayer-blayer, kupinge disumpeli kapuk. Karepmu ki apa? Mbok yo gagah, blayer dhewe rungokke dhewe bila perlu knalpot MP3. Dirungokke nganggo headset, modar aku ya ayo kowe. Ya tandha kan lucu. Wong mau blombong-blombong dhewe kon ngrungokke wong liya sing budhek kok kancane. Mbok budhek kupingmu dhewe kuwi, Cuk. Sengit aku. Kampanye sing santun. Ndelok kampanye ning dalan, sing kampanye ayu-ayu kowe Mbak Nafa, wong ndelok. Wow. Lah weng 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 lah cuk, cuk wis ra jamane. Aku mbatin lah kowe iki duwe RX King yang gaya ora bakal kowe iso tuku Harley. Tak ono kesisan kok. Lah duwe King wis gaya kok mblayer-mblayer kok. Kampanye ki sing santun. Kaya wingi ana sing ngompel kula, Gus, kersa mboten nyalon Bu Gubernur Jawa Tengah. Moh. Aku dadi Gubernur Jawa Tengah sing seneng wong carian, ngundang pengajian ra ngamplopi. Aman. Ana capres ngomong kali kula, Gus, kula diwangi. Terus pripun, Pak? Sesuk jenengan ngancani kula dadi menteri agama. Moh aku. Aku ngerti kok menteri gajine titik kok. Oh, ora namung ngepres Pak, kurang. Dadi lho ana menteri kok bermewah-mewahan aku curiga kuwi duwite sapa? Nggih mboten? Lah duwite bapakne mending le, lah duwite rakyat. Ayo kowe. Oh, saya gitu jawab. Lah ana kewan mangan tanduran ning sawah kuwi jenenge bajing. Tapi kok ana pejabat nguntal duwite rakyat jenenge Mila bocah-bocahku carian tempuran ya. Rungokno omonganku. Lebih baik tanganmu kotor tapi hasilnya bersih daripada tanganmu bersih hasilnya kotor. Ayo pejabat sing ora trimo, rene yo. Lah, atur kula mboten salah to, Gus? Ora. Emangnya aku wedi? Jadi bangsa kita ini bangsa pendendam, ngoten. Pendendam. Maka halal bil halal ini Pak Kiai harus dilestarikan. Lak kula niku belas ra dirasa dendam. Wong mbok ngonek-ngonekke kula. Sejarah mencatat. Gus Yusuf niku tahu betul. Awal kula saya bikin pesantren. Orang-orang mengatakan dengan sinis, halah Miftah cara jelas yang pesantren. Estu Bu, wallah. Bapakne ra jelas nasabe sapa nggo pondok. Kebetulan pesantren yang saya bangun itu di tengah orang Katolik. Jadi orang mau datang ke rumah saya waktu itu sak derenge ketemu kula wis ketemu asu. Soalnya tangga kula asu kabeh, ngingu asu kabeh. Lho. Lah Pak Kiai tindak nggen kula, lah kata asu to Pak Kiai. Lho kanca-kanca kula Katolik niku rata-rata ngingu asu, sampai senenge wong Katolik niku kalih kula. Kula tau bodho niku dihadiahi asu. Gus, kula gadah asu luarang niku Gus. Damel, oh tenan. Tangga kula pendeta. Romo. Gus, kula gadah asu apik, kagem jenengan nggih. Nyuwun sewu Pak Pendeta. Kula mboten saged nampi. Lho, lha napa Gus niki larang? Mboten persoalan larang. Mergo najis? Mboten. Mergo haram? Ora. Lah ngopo kok jenengan mboten kersa nampa asu kula? Nyuwun sewu Pak Pendeta, kula mboten saged nampa asu, wong kelakuan kula wis kaya asu. Lah kaya kula iki diasak-asake biasa, enggak nesu kula. He Miftah asu. Heeh, ngapa? Lho nyatane ngandani nyuwun sewu, ndidik asu kuwi luwih gampang tinimbang ndidik anake wong. Coba, asu itu salah satu kelebihannya apa? Taat, Pak. Maka ada peribahasa ngeten nggih. At'imil kalba salasa ayyamin. Mohon maaf, at'imil kalba salasa ayyamin sayat guru kafi salasi sanawatin. Berikanlah makan kepada anjing 3 hari, maka anjing itu akan mengingatmu selama 3 tahun. Kelingan deh. Tapi sebaliknya, wat imin nas salasa sanawatin sayang sakafi salasi ayyamin. Berikanlah makan kepada manusia 3 tahun, dia akan melupakanmu selama 3 hari. Asu niko ngerti sing makani sapa, manut dipetheki, balik, balik. Tangga kula niku duwe asu. Jenenge jaman sak monten asune sapa ya? Kok bleki iki lho. Semoga asu lah. Niku nyuwun sewu. Kok cahya iki lho, asu kok cahya iki lho. Oh Cimol, tangga kula niku duwe asu jenenge Cimol. Niku nyuwun sewu, kok ana wong teko dijegoki kalih asune, diceluk karo sing duwe omah. Balik mlebu omah. Anjing itu taat. Itulah kenapa ada anjing yang menjaga pintu masuk gua Ashabul Kahfi. Asune njaga selawase yang ditakdir oleh Allah masuk surga. Mila zaman ana ustad nabrak asu bangga, aku batin. Iki anjing yang berperi kemanusiaan dan ustad yang berperi keasuan. Kok aniaya karo asu? Bener itu najis, haram bagi kita. Tapi mana perintah untuk mendolimi anjing? Ora ono. Nggih napa mboten? Kita belajar saking asu. Mula kula diasok-asokke jaman sakmono, wah Miftah kuwi sapa asu, anake kiai ra jelas. Ora apa-apa. Ora apa-apa, kula santai mawon. Sampai satu ketika niku nyuwun sewu Kiai. Kula niku diundang teng WA grup, dilebokke teng WA grup Gus-gus. Hanya bertahan seminggu tok. Kula ditokke saka grup. Miftah tidak layak untuk masuk di grupnya para Gus. Jadi pas kula viral ngaji teng lokalisasi pertama kali viral tahun 2018. Saya itu kan yang Allah takdirkan manusia viral, sawayah-wayah viral terus. Loh, deloken, saat ini nyuwun sewu, sing cah nom-nom sing ngerti lah. Viral itu kadang-kadang ono langsung hilang, nggih Gus. Allah niku ngersake mboten apa. Tahun 2018 kula viral teng klub malam. Dilebokke grup WA Pak Kiai. Selamat datang Gus Miftah, bla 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 bla. Seminggu kemudian ditokke aku lho. Miftah tidak pantas berada di grup ini. Keluar dari grup. Sing ngetokke kula tak japri, matur nuwun, njen kula mboten pantes. Begitu 2019 Mas Deddy Corbuzier masuk Islam, kula dilebokke meneh. Selamat datang Gus Miftah di grup para Gus. Wow, karena semua orang membicarakan Gus Miftah. Langsung saya cuman komentar sekali. Mohon maaf, saya tidak pantas, saya orang hina, nggak pantas berada di grup ini. Saya mohon izin keluar. Tak tinggal minggat dewe. Maka saya punya prinsip. Kalau ada orang menertawakanmu dengan kegagalanmu, maka kamu harus bisa menertawakan mereka dengan kesuksesanmu. Wow. Tapi jangan sakit hati, biasa-biasa mawon. Kenapa kita harus sakit hati? Eleke wong Islam itu siji tak kandhani. Awake dhewe, mboten wong Islam, awake dhewe mawon ngoten. Banyak ahli ibadah namun tak pandai menjaga lidah. Ia banyak memuji Tuhannya namun banyak mencaci saudaranya. Wah, kula dibully macam-macam. Wah, kula santai mawon. Puncaknya adalah saya dibully habis-habisan bahkan dengan sesama teman Gus dan Kiai. Ketika Gus Miftah ceramah di gereja tahun 2021. Habis nih. Wong nang grup-grup kewabeh ngenyek kula. Sing ngenyek niku mara teng pondok seolah-olah jadi pembela bagi saya. Tak tampa mulih malah tak sangoni. Padahal kula ngerti Kiai, WA-ne bocah niku ngelek-ngelek kula sak nggon-nggon. Mara ning pondok arep bodho. Gus, kula wingi mbelane jenengan teng grup-grup soal ceramah jenengan teng gereja. Matur nuwun, Gus. Nah, pikirku orang ngerti modelmu, cocok aku. Tapi kula mboten, mulih sangone sing akeh. Dadi nyuwun sewu, saya sering bilang begini. Jangan suka jahat sama orang. Soalnya apa? Nanti kalau dia membalasmu dengan kebaikan, kamu akan malu sampai akhirat. Wis jarke mawon jen modele dolanan mercon kok jarke. Ora apa-apa. Saya ulangi nggih. Jangan suka jahat sama orang. Nanti kalau kejahatanmu dibalas dengan kebaikan, kamu akan malu seumur hidup. Kalau jahat dibalas jahat itu biasa. Aku dikeplak tak balas keplak, rampung urusan. Tapi yang menjadi masalah, Anda jahat sama orang, tapi orang itu membalas dengan kebaikan. Ora kisinan kowe le. Nggih mboten Pak Lurah. Tahun 2021, Bu. Waduh. Bojo kula niku nganti nangis. Postingan Mas Dedi, ceramah saya di gereja, satu hari satu malam ditonton 7 juta kali. Jajak. Dikomentari 100.000 kali. Bojo kula nangis, tak seneni. Kowe ngomong nangis? Komentare jahat-jahat, Bah. Sing goblok awakmu. Ngopo kok mok dadak mok waca. Saya itu menghindari membaca komentar. Soalnya nopo? Niku daripada ngregeti hati. Satu, kalau ada pujian, kamu nanti akan jatuh karena dipuji. Satu, kalau itu cacian, kamu nggak kuat dan sakit hati. Mendingan nggak usah dibaca. Lah sing nyerang kula wong-wong liya niku biasa, kanca-kanca dhewe nyerang kabeh. Terutama ketika kula salah maca kitab. Wuh, entek kula Miftah goblok. Kula mbatin gobloke laris kok. Lah kowe ngalim cangkemmu ora payu. Santai mawon Pak Lurah. Saya dibilang, "Alah Miftah cuman menang viral." Kalau memang viral itu cuman, mbok kowe melu viral, nyatane dapurmu yo ora iso viral. Nggih napa mboten? Viral niku Gus, pengalaman saya nggak bisa didesain. Kalau memang viral itu Bu Camat bisa didesain, orang-orang punya uang seperti tokoh-tokoh politik Itu akan memviralkan dirinya sendiri. Dia lupa wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Viral niku urusane Gusti Allah, Pak. Ayatnya jelas kok. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Maksud kula napa? Ngaten lah. Kita itu kata Imam Syafi'i apa? Berhentilah membicarakan aib orang lain. Kenapa? Karena kamu juga punya aib, orang lain punya mulut. Apa rumangsane sing duwe aib wong liya tok, awake dhewe nggih gadah aib. Mila Fadil dan kanca-kanca sing wingi melu pengajian malam Ahad paing teng pondok kula ngomong napa? Dawuhe Gus Mik, kula ulangi teng mriki. Ngaten Pak Kiai. Gus Mik niku ngendikan ngeten. Niki sing dadi undang-undang kula napa kula betah ngurusi bocah-bocah nakal. Mang eling-eling tenan iki. Pandanglah orang lain dengan kacamata hakikat, pandanglah diri sendiri dengan kacamata syariat. Pandanglah orang lain dengan kacamata hakikat, sehingga kita tidak gampang menyalahkan orang lain. Sehingga kita tidak mengatakan orang lain salah, tidak gampang menghakimi, tidak gampang memvonis. Sehingga memandang orang lain dengan kacamata positif. Husnuzon, positive thinking. Kenapa kok seperti itu? Kalau seandainya malam hari ini kita ketemu dengan ahli maksiat, jenengan ketemu di keesokan harinya, kata Imam Ali bin Abi Thalib, jangan katakan dia ahli maksiat. Kenapa? Karena barangkali malam itu dia sudah bertobat sementara matamu tidak melihat. Betul? Ora kenali. Tapi ingat Pak Lurah, kata Gus Mik, pandanglah diri sendiri dengan kacamata syariat, supaya kita lebih hati-hati, waspada, jogo ibadah. Tapi kenapa ide mboten? Memandang orang lain dengan kacamata syariat, memandang diri sendiri dengan kacamata hakikat. Salah teng mriku niku. Mila lak wong lain salah divonis, kita salah membela diri. Bahasa Gus Miftah napa? Seringkali kita menjadi hakim dan jaksa bagi kesalahan orang lain, tetapi menjadi pengacara bagi kesalahan kita sendiri. Kalau ada orang lain salah kita hakimi, sementara kalau kita salah membela diri. Ora rampung uripmu, Pak. Jadi kalau niki baru wal afina alinas lho niki, Pak, sepanjang ini. Jadi lan jenengan niku pengen dadi wong ayem atine gampang, aja duwe rasa sengit. Aja duwe rasa hasud. Lah hasute kiai niku produktif. Tapi hasute wong goblok niku negatif. Contoh, hasute wong kiai niku produktif. Pak Kiai, umpamane Pak Kiai Usman niki. Anake songo, wong bojone metengan. Pondoke siji. Naudzubillah min dzalik niki mboten kejadian. Mung contoh niki, ndelalah umpamane Pak Kiai Usman pun mboten wonten, anake rebutan pondok. Mungguhe wong alim niku produktif. Akhirnya anaknya ana sing lunga saka pondok induk gawe pondok ning nggon liyane. Niku awalnya saking pundi? Hasud. Kan kathah kejadian ngoten niku Kiai. Anake kiai rebutan pondoke wong tuane, ora entuk, akhirnya metu saka pondok gawe pondok dhewe. Niku jenenge hasud sing produktif. Tapi lah hasud sing negatif, anane mengelek-ngelek. Alah Miftah nasab ora jelas. Ora apa-apa nasabku ora jelas, tapi nasibku jelas. Nisabku oke, karena nasab tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Wong nesu kali kula bukan karena beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Karena aku kiai paling mahal, murah hanya dicarian, murah saja ditawar. Siapa sing nawar? Sing rambut gondrong iki. Gus, sepindah kula sowan, nomor loro pangemut benjang, pengajian teng carian, tapi nggih niku anggarane tipis. Kuwi ora buka wadi. Fakta. Bila enggak? Niki wau. Termasuk memaafkan itu adalah akhlak. Termasuk memaafkan itu adalah adab. Mila Pak Lurah lah ketemu warga. Konteks halal bil halal. Sing njaluk ngapura iku dudu warga, Pak. Lurahe. Wong kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dadi nyuwun sewu. Lah ana wong ikrar sawalan, rakyat kon ikrar karo Pak Lurah kuwi salah. Kudune lurahe ikrar karo rakyate. Nggih napa mboten? Sing njaluk ngapura lurahe, ora kok lurahe gaya. Kene sungkem karo aku, matamu. Salah Pak Lurah. Saya lurah yang diberi amanah, saya banyak salah karena belum sesuai dengan harapan masyarakat. Maka tolong saya dimaafkan. Kalau ada yang keliru, tolong saya diluruskan. Kalau saya bengkok, tolong saya dibawa ke jalan yang benar. Kalau saya maling, tolong saya ditangkap. Gagah Pak Lurah. Loh, jos mboten Pak Lurah? Jos. Kuwi waras uteke. Sementara saiki kathah wong jenenge Rafiq, lara pikire. Beda lak Salafi, salah pikire. Jane aku lak ngaji serius jane ya iso ya jane ya. Jane yo waras ya. Aku ora misuh ya iso kok. Aku ngomong halus e iso, bojoku sungkeman karo aku halus e ra umum kok. Lak bodo iki yu, bojoku lak sungkeman setengah jam. Nganti nangis-nangis pisan. Tak takoni, "Kowe ngopo nangis kelingan dosa?" Mboten. Lah ngopo sikil kula jenengan pidak? Oh, heeh aku. Oh, kula niku lak sungkeman bojo kula setengah jam yuk. Awakmu sungkeman blas. Salaman rambut Pak, kosong-kosong ya. Alah alah. Lak bojo kula sungkeman le, aku ndungguh niki bojoku matur. Abah, kawula ngaturaken sugeng riyadi mbok menawi kawula gadah kelepatan sak lima saking ucapan sak langkah saking tindak tanduk kawula banyu sak cawuk lemah sak caro godhong sak suwek kayu sak coplok. Kawula nyuwun agung sih samudra pangesami Abah. Diwambung tangan kula walik. Muah muah muah. Cara kraton dengkule kon ngambung nyoh nyuk ngono. Dengkule rasa dhuwure, heeh ngono. Lho, sungkeme ngoten niku. Kowe malah unyuk-unyuk, Pak, kosong-kosong. Apa dompetmu sing kosong? Lah dadi wong lanang ya mangsule sing apik. Wong lanang ya kurang ajar, sing wedok matur dawa. Kawula ngaturaken sugeng riyadi mbok menawi kula gadah kelapatan sak lima sing ucapan sak langsung tindak tanduk kawula banyu sak cawula lemah sak gorong sak suwek kayu sak coklek. Kawula nyuwun agung isih samudra pangasami Bapak. Sing lanang jawab, "Ya, pada-pada." Ku opo? Kudune dijawab, "Ya Bune, aku wong lanang sebagai imam oke salahe. Awakmu wong wadon sebagai makmum oke sing gede pangapuran." Ngono kudune. Sing bocah cilik oke sangune. Rondo, kapan kowe rabine? Jadi hati yang tidak ada dendam. Ana wong seneng ya melu seneng. Ana wong susah ya kudune bersimpati melu susah. Ora kaya awakmu. Seneng melihat orang susah, susah melihat orang senang. Tanggane tuku mobil, melu-melu numpak mobil, ambulan. Tanggane tuku omah, melu mlebu omah, rumah sakit. Tanggane tuku tanah, melu tuku tanah, kuburan. Kancane rabi, stroke kalah. Lah kanca kowe jomblo kancamu rabi melu seneng. Mila Gusti Allah bakal nyepetke. Soale napa? Kalimat wa ta'adana rabbukum la ing syakartum la azidannakum. Kuwi sing dimaksud bersyukur ditambah, kuwi iki seneng. Lah kowe seneng ditambah. Contoh ngeten, ana bocah cilik gawake jajan, Pak Kiai Usman mulih. Gawake jajan nggih anake, le jajan. Kelak anake mangan jajan sing digawa Kiai Usman kanthi bungah. Mesti Kiai Usman sesuk tindak kondur mbeto meneh. Tapi lah anake diwenehi jajan di gua ora seneng, kira-kira esuk digawake napa mboten? Itulah alasan kenapa Kiai Usman seneng anak. Mila bola-bali ditambahi anak. Nganti songo. Kuwi lho bojone dintuti tut meteng tak kandhani. Entote mandi tak kandhani kiai iki. Lho, lah kaya Kiai Usman ki lah anake kathah, ya lumrah wong hiburane mung ngelon karo bojone. Kan ya ora pantes Kiai Usman karaoke, buka didik, jos ya ora pantes. Mila hiburane mung kelon karo bojone. Ini metang. Mosok Kiai Usman arep kelon dadak nganggo kondom. Lah, ya ora pantes. Kiai kok mampir Indomaret tuku kondom, mbek. Ya ora pantes ya Kiai ya. Mila meteng wae ora apa-apa. Jarene Pak Kiai Usman mau ngaji wis rada waras kok saiki kentir meneh. Salah. Ya, yes, mau. Kadang-kadang beras, kadang-kadang ketan, kadang-kadang waras, kadang-kadang. Sing penting niku olah. Sebagai penutup mungkin jenengan kula kandhani. Iblis itu celaka bukan karena kurangnya ilmu. Tapi iblis celaka disebabkan karena kurangnya adab. Salah satu adab niku napa? Mempunyai hati yang pemaaf, wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sampun jam 2:30 pengajian sampun paripurna.